kasih permintaanmu di. Jangan lupa like dan subscribe-nya untuk Sahabat Multimedia. Salahe sa Yusnia masih kandamu Cahayu kowe tak tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cahayu jago ya guyu tong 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 kabeh wis tak etung rasane wong lagi gendrong pilih becok apa pilih urung yen burung andi tagano Yusnia sayang dengar makun nenguan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak aladu biung anakmu kok tambah gemblong kapan dikopare pitulung cucut mlebune karung kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kampung yo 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 so OLS Audio Sahabat Multimedia Buena deh Jati Sarono asik betul kowe bener kandamu Cahayu kowe tak tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah jalukmu Cahayu jago ya guyu ya apa namanya yo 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 lali wayah lali petong tong tong kabeh wis tak etung rasane wong lagi gendrong pilih becok apa pilih urung iya urung aku tak adol warung iya
kandung kepacut alias kandung udune petik metune gunung. Basik Top Music Indonesia.